Para bapak, para ibu, mungkin sampun wong sawangsul dipun terangaken kalian Bapak Lutfi mengenai ziarah. Ziarah niku insyaallah bijang Sabtu. Padahal binjang Sabtu niku nek kula hitung saking istirahat kula kudu mboten oleh bicara niku nembe seminggu. Nah terus mengke teng Purwodadi niku kula dijaluk ceramah. Waktu ziarah niki mengke nginepe teng satu dusun teng ini Purwodadi. Mengko mengke tiyang kampung slametan sedoyo. Badhe njamin jenengan niku slametan wong sak kampung. Istalune pengajian kula kangen ngisi ngaji teng riko. Iwingi ana sak bangka pengker lo datang Purwodadi jamah salilah niku tasik sekedik kula isi ngaji sepisan barengaten terus rombongan nenten dua bis biat teng Tulungagung, rombongan malih biat teng Tulungagung nggih mirengaken pengaosan kula sepindah. Bismillah badane niku nyuwun kula isi malih benjing sambil ziarah kubur lajeng pengen sami istirahat lajeng kula mengke ngisi ngaji teng riko sedalu. Injengipun nerusaken perjalanan. Terus bidalipun mengke antawis sampi itu datang makame Mbah Ye Wahab. Ulama-ulama sak tambah beras niki mengke dijamak. Wis berangkat insyaallah mengke mandek wonten Bluro. Wonten Bluro niku wonten Sunan Pojok. Sunan Pojok niku wonten sebelah Masjid Bluro. Niku mantu putu kali Sunan Kudus. Terus mantu ini Sunan Kudus neng pun putu. Ajeng terus mungkin datang ingkang pengen peresani ini kok. Ini film Joko Tarub. Niku sampun wonten Purwodadi. Wonten perapatan jenenge perapatan Ngantru. Niku kira-kira 7 kilo saking kota Purwodadi. Niku nganan. Nganan mungkin enten desa jenenge Desa Tarub. Desa Tarub niku nganan berarti ngalor. Ngalor saking Desa Tarub niku enten makom niku namung setunggal. Biasane makom kusuk jejer kalih. Makome sing mlebet teng jero ni gedung niku namung setunggal. Niku makome Ki Ageng Tarub. Mergo desa niku Desa Tarub dadi Ki Ageng niku disebut Ki Ageng Tarub. Niku nek ngalur terus niku enten Sendang kira-kira 3 kilo. Saking Ki Ageng Tarub niku enten Sendang sing biyen Sendangku kang wadus widodari niku. Terus akhirnya enten widodari sing kecekel situ jenenge Nawang Wulan. Akhirnya pun dirabi kalian niki Joko Tarub niki. Nah Ki Ageng Tarub niku asmane Sayyid Ibrahim.
Namine Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niki putrane Maulana Malik Ibrahim sing teng Gresik. Teng Gresik niku wonten Maulana Malik Ibrahim. Niku bapake Sayyid Ibrahim sing karane Ki Ageng Tarub. Terus Maulana Malik Ibrahim niku putane Zainul Barokat. Zainul Barokat niki sederek kalian Maulana Ishak, sederek kalian Ibrahim Samarqandi. Ibrahim Samarqandi, lajeng Maulana Ishak, terus Zainul Barokat. Nggih sane jenengan ngertos nggih. Jluntrunge Wali Songo ku ya apa ngoten. Di Sayyid Ibrahim niku Ki Ageng Tarub niku dhisik munggah. Bapake jenenge Malik Ibrahim. Malik Ibrahim bapake jenenge Zainul Barokat. Azal Barokat niki putane Sultan Aulia Jamaluddin Husain Kubro. Sanes Jamaluddin Ahmad. Ning Jamaluddin Husain Kubro tiyang riki ngarani Jumadil Kubro. Mungkin sambil kula terangaken sifat-sifate wali ning kula alon-alon ngeten mawon. Teng mriki istilahe Jumadil Kubro. Jamaluddin Husain Kubro. Ki satu riwayat. Jamaluddin Husain Kubro niku makame tengene Al-Baqi' Madinah. Makame teng Baqi' Madinah. Nek sejarah teng Indonesia niki makame teng Troloyo. Teng Troloyo, Trowulan nganan ngidul ya. Niku nggih Jumadil Kubro Jamaluddin Husain Kubro. Niku saking Kanjeng Nabi pun turun 22 nggih. Sampun turun 22. Jamaluddin Husain Kubro niku putane Ahmad Imam Basyah. Ahmad Imam Basyah putane Amir Abdillah Khan. Iku julukane Sahing Shah. Putane Abdillah. Putane Alwi. Putane Muhammad Sahibul Mirbat. Putane Ali Hali Kosam. Putrane Ali Alwi. Putane Muhammad. Putrane Alwi. Putane Abdillah. Putrane Ubaidillah. Putane Ahmad Al-Muhajir. Ahmad Al-Muhajir niki tiang sing pertama kali hijrah tengene Yaman teng Hadramaut. Nalika niku Irak diserang kalian paham bid'ah. Nah, satu-satunya tiang sing nyekeli paham ahlu sunnah wal jamaah niku Sayyid Ahmad. Sayyid Ahmad niki satu-satunya orang yang kukuh nyekeli paham ahlus sunnah wal jamaah. Padahal waktu niku Irak pun diserang kali paham Syiah.
saat ini jenengan pun pirsa piyambak tengene radio, teng surat kabar, ya teng televisi, televisi, niku kan rangaken paham Syiah, paham Syiah. Enten paham Khawarij, enten paham Murji'ah, enten paham Kilabiyah, macam-macam. Niki akhirnya Ahlussunnah wal Jamaah terjepit. Akhirnya pun Sayyid Ahmad niki hijrah. Hijrah menyelamatkan paham Ahlussunnah wal Jamaah teng Hadramaut. Hadramaut tengene Tarim, Hadramaut Yaman. Nah, tengriko penyengane nggih ngumpulaken umat-umat Islam niku dididik. Dididik Islam di dalam paham Ahlussunnah wal Jamaah. Akhiripun muncul dari Hadramaut niku para ulama, fuqaha, aulia. Sing paling kadah wali-wali niku muncul saking Hadramaut. Saking Hadramaut Yaman. Milo sampai sepriki niki pahami tasik mulus teng Yaman niku. Siji kali paham teng Mesir, tane sampun campur. Teng Mesir niku sampun bebas paham. Menawi wonten Yaman niki tasih murni nggih Ahlussunnah wal Jamaah. Niki sampai nurunaken pinten sampai Jumadil Kubro sampai Sunan Ampel. Dipun hitung mulai saking Ahmad Al Muhajir. Niki dihitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sunan Ampel itu pun turun 14 saking Ahmad Al-Muhajir ini. Ahmad Al-Muhajir itu datang kanjen Nabi isih turun pinten 10. Hitung saking kanjeng Nabi pun turun 10. Saking Mat Buaji datang Sunan Ampel turun pinten iki wau? Nun 14. 14 ditambah kali 10. Nggih. Di Sunan Ampel iku teng kanjeng Nabi niku pun 24. Nggih. Pun turun 24. Dan saat ini enten Sayyid, enten Habib ngaku turun 24 niku berarti barengane Sunan Ampel. Barengane Sunan Ampel. Ahmad Al-Muhajir niki bin Isa Al-Basori bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq jenenge Abdillah bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain putrane Sayyidah Fatimah kali Sayyidina Ali putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mengke ceritane Joko Tarub niku, Joko Tarub, Ki Ageng Tarub. Niki pun turun selawi. Sange kanya Nabi pun turun selawi. Dikale Sunan Ampel ku saundak. Saundak. Turun selawi. Lah Ki Ageng Tarub nuwun sewu. Ki Ageng Tarub rabi kale widodari niku. Gadah putra tiga. Dah putra tiga akhirnya widodari ku nemu selendangi. Niki selendangi ku selendangi ku didelik no. Kali Ki Ageng Tarub ku didelik no. Kalau didelik no gak iso balik teng swargo. Gak iso balik. Akhirnya pun sampai di anak tiga.
Yang tak tiga niku wedok kabeh. Nomor siji jenenge Nawangsih. Nomor loro jenenge Nawangsasi. Nomor telu jenenge Nawangwulan. Nawangsih, Nawangsasi, Nawangwulan. Terus Nawangsih niki dirabekno oleh Lembu Peteng. Nuwun sewu, Lembu Peteng. Jenenge pangeran-pangeran-pangeran nek nganggo tembung lembu. Niki turunan Majapahit. Ngapane nganggo jeneng Kebu? Kebu Kenongo, Kebu Kaniguro, Kebu Kebu niku turunan Mataram. Jadi nganggo tembung Kebu, Kebu, Kebu termasuk Kebuan. Niki turun Mataram. Nek Lembu, Lembu niku keturunan Majapahit. Lembu Peteng niku biyen jenenge Bundan Kejawan. Bundan Kejawan. Niku putrane Brawijaya kelima. Brawijaya kelima niku sakit sanget gak iso waras. Jarene pujangga bisa waras nek rabi wong desa. Rabi wong desa rupane elek. Padahal raja niku mesti putri-putri raja. Sing pertama Majapahit niku mendhet bojo saking putri Cempo. Cempo niku kamboja ngriku. Jenenge anu Putri Putri Cempo sing pertama garwane sinten Brawijaya niku. Jenenge Martaningrum. Martaningrum niku niki saking putrine raja-raja. Terus kaping kalih niku saking Cina putri raja, kaping tiga saking Begelen. Magelang. Kaping papat saking Cina Malih. Cina Malih sing gadah putra Raden Patah. Sing Cina sing dhisik gadah putra Alio Damar tengene Palembang. Nah, sing saking Begelen ning gadah putra kalih. Putra kalih niku jenenge Lembu Kenongo. Lembu Kenongo niku alias Joko Tole. Joko Tole sing manggone ning Madura. Sing makame tengene Pamekasan, Sumenep, teng Sumenep. Terus gadah adik jenenge Lembu Kanigoro. Lembu Kanigoro niku dadi Betara Katong tengene Ponorogo. Doro Katong Ponorogo. Niku adike Joko Tole. Siji ning Madura, siji ning Ponorogo. Mane sampean delok wateke padha. Ponorogo senenge nganggo udeng-udengan, nganggo kaos lorek. Loreke Malang, celanane komprang. Madura nggih ngoten sami. Sing Madura niku jenenge Lembu Kenongo alias Joko Tole. Sing Lembu Kanigoro niku tengene Ponorogo Bathara Katong. Terus kangluwih sing nomor 5 saking desa. Wong desa. Nah, kok abin desa jarene bujangane lorone gak bisa waras. Nek ora rapi wong desa niku. Wis desa rupane elek.
jenenge mawon apik, wandan kuning. Jenenge wandan kuning. Lah wandan kuning dirabi kali Brawijaya kelima oleh 10 dino lorone waras. Mbuh saking pinter gawe jamu be. Wong Jawa, wong desa. Akhire gadah anak, anake disebut Bundan Kejawan. Lah Bundan Kejawan iki terus akhire bareng wis dewasa lelono sampai dumugi Purwodadi. Saking riki Majapahit riki lono sampai Jawa Tengah. Wonten niku pinanggih kali Ki Ageng Tarub niku wau. Dipek murid kali Ki Ageng Tarub. Nggih. Dimong dipelajari ilmu Islam. Padahal Majapahit niku tasik Buddha. Tasik Buddha. Akhiripun terus mlebu Islam. Nggih, dipelajari ilmu, akhiripun dipek mantu. Dipek mantu oleh putrane sing pertama jenenge Nawangsih. Nggih. Nawangsih. Nggih, lembu peteng mengke badane saking saryane Ki Ageng Tarub teng saryane lembu peteng niki. Sandinge ngeten nggih. Kira-kira gangsa desa niku enten sarian jenenge sariane lembu peteng. Ingkang sakniki tasih tengah-tengah dibangun. Dibangun luas nggih. Taun wingi sampun dipageri rata, sampun mulai damel tempat peristirahatane para ziarah. Wonten riku dengan sabdane lambu peteng biyen niku padahal Purwodadi niku susah air. Banyu niku golekane angel. Niku disabdo niku metu sumure 1000. Sumur 1000. Ngejejer-jejer to sumure niku. Jare juru kunci niki jumlahe 1000 yai. Tapi liyane dibuntu niku sing diurupi 300 gangsal. 35 sumur niku sing diuripi sumur niku. Lah terus Nawangsih niku gadah adik jenenge Nawangsasi. Nawangsasi. Terus Nawangsasi niki digarwa kalian Joko Kondar. Joko Kondar, Arya Joko Kondar. Arya Joko Kondar niku sing duwe anak jenenge Sayyidah Iroh. Terus Sayyidah Iroh niku digarwa Sunan Bonang Tuban. Sayyidah Iroh. Saman delok berarti Sunan Bonang kali Joko Tarub pernah nopo. Joko Kondar niki mantune Joko Tarub. Duwe anak jenenge Iroh. Berarti Iroh niku kali sekalian Ki Ageng Tarub berarti mun mbah nggih mboten. Mbah. Di Sunan Bonang niku tengene Joko Tarub niku ngembah. Mbah. Iki pernah putu mantu. Mantu kalian Ki Ageng Tarub. Joko Kondar. Terus Joko Kondar niki gadah Mbak Yu. Gadah Mbak Yu jenenge Maduretno. Gadah jenenge Maduretno. Lho Maduretno niku digarwa kalih Raden Santri. Maduretno digarwa Raden Santri. Raden Santri niku kakange Sunan Ampel. Sing jejuluk Raja Pendhita teng Gresik niku lho taun wingi tasih imut. Taun wingi pengen kula jak nggih teng Gresik
teng lore kulone alun-alun. Nggih, lore alun-alun nggih. Niki enten jenenge Raja Pendhita utawa Raden Santri. Nah, niku kakange Sunan Ampel. Ampel niku oleh wong wedok jenenge Maduretno. Terus Maduretno niku kalian Joko Kondar niki putane Aryo Briben. Aryo Briben niku putane Aryo Galuh. Aryo Galuh ku putane Randu Kuning. Randu Kuning putane Aryo Mentaun. Aryo Mentan putane Aryo Banjaran Sari. Aryo Banjaran Sari putane Mundiwangi alias Raja Siliwangi Pejajaran. Raja Siliwangi Pejajaran. Ya Pejajaran niku kerajaan barengan kali Majapahit sing dhisik Pejajaran. Nah, terus Aryo Briben bapake Maduretno ini gadah adik jenenge Aryo Tejo. Aryo Tejo niku gadah putra jenenge Candrawati alias Ki Ageng Manila digarwa Sunan Ampel. Sunan Ampel. Terus niku gadah adik jenenge Raden Sakur. Raden Sakur niku dadi bupati jenenge Wilotikto. Gadah anak Raden Sahid Sunan Kalijogo. Bulet pun, bulet pun. Sunan Kalijogo. Yeah. Itu kok ditulis sih mawon. Mungkin ya pengen anu ya di disusun sing apik di fotokopi. Nggih niki wong sekedar anu dhisik cerita dhisik. Kira mungkin abadi ziarah teng Ki Ageng Tarub pas soalnya. Terus Ki Ageng Tarub oh sing pertama putane jenenge sinten? Nawangsih niku dirabi kali Lembu Petang. Putane Brawijaya kelima. Terus adike jenenge Nawang Sasi dirabi kalian Joko Kondar. Joko Kondar kalian Nawang Sasi duwe anak jenenge Iroh. Iroh dirabi Sunan Bonang lho. Iroh dirabi Sunan Bonang. Bon niki nek kositane Sunan Bonang ku teko Madura niki mengke. Ini kaya sudah ceritanya Joko Tarub. Asing nuwun sewu mungkin bakdo saking Lembu Peteng. Niku nggih sinten Nawangsih nggih. Nawangsih niku jeneng Jawa. Jeneng Arabe jenenge Sarifah Sufiyah. Namanya Sarifah Sufiyah. Sarifah Sufiyah terus oleh Lembu Peteng niku kagungan putra jenenge Ki Ageng Getas Pendowo. Ki Ageng Getas Pendowo alias Ki Ageng Kentos. Ki Ageng Kentos sana ski dalang kentos niku. Ini kan enten ki dalang kentos yang rambut itu. Iki Ki Ageng Kentos utawi Ki Ageng Getas Pendowo. Nah, niki manggilnya tengene Kota Purwodadi. Wonten Kota Purwodadi. Ki Ageng Getas Pendowo gadah putra jenenge Sayyid Abdurrahman. Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo dadi rute mengke bata saking Ki Ageng Tarub dan Telembu Peteng terus liwati prapatan malih ngiri ngiri niki dateng Ki Ageng Selo.
Jadi ki ageng Selo soale manggon ning desa jenenge Desa Selo. Desa Selo. Tengriku wonten potone raja-raja Mataram mulai dari raja pertama sampai saat niki. Niki enten potone tengene makam iki ageng Selo. Saat tulisan-tulisan silsilai wonten. Ageng Selo sing sejarahnya nyekel bledek. Nyekel bledek. Lajeng bledek niku dicancang tengene wit jenenge wite kula lali. Mengki sampean takon. Tengarepe makam niku sisih kiri pojokan ngoten enten wit sing ben kanggo nyancang bledek. Wit niku sani kantun terubusan-terubusan ngoten. Terubusane wite sing asri pun mboten enten. Terubusane ngoten. Dadi wite pun mboten enten saking pangkale niku tukul kuwatah. Niku penziarah diperkenankan amek pitung lembar. Kangge nopo kangge tombo sakit nopo mawon. Nggih, bek sama namek. Tapi aja dibrondoli. Wes sampean brondoli. Lah sing kula ajaib niku wong ziarah sak mono kae, padha amek, padha amek. Kok gantek godongi, godongi kok betentek. Iku mendet pitu, pitung lembar, tapi ada sing nakal ya sampai kathah lembar, mboten dihitung. Nah, niki Ageng Selo. Terus Ageng Selo niku gadah putra jenenge Ageng Anis, ngelawian Sulu. Sing saat ini kapannya hol rame niko. Niku terkenali dengan niko Habib Anis. Habib Anis niku rame hol. Niku sing hadir niku kuatah ulama-ulama saking Hadramaut. Niku sami hadir. Habib Anis ngelawian Solo. Kapan-kapan mengingat niko. Ajeng Habib Anis niki kagungan putra jenenge Ki Ageng Pemanahan. Nanti pireng ya Pak. Ki Ageng Pemanahan. Terus Ki Ageng Pemanahan ku gadah putra jenenge Syekh Abdurrahman alias Suto Wijoyo. Pir Suto Wijoyo. Nanti pireng nggih. Suto Wijoyo alias Mas Ngabai Loring Pasar. Mas Ngabai Loring Pasar Suto Wijoyo anak angkate nggih Prabu Hadi sapa? Joko Tingkir niku lho. Nggih. Nggih. Nggih, niku Hadi Wijoyo. Ngeten? Hadi Wijoyo. Hadi Wijoyo alias Joko Tingkir Sultan Pajang. Sultan Pajang. Joko Tingkir niki kagungan putra angkat Suto Wijoyo. Gadah putra putra piyambak jenenge Sayyid Abdul Halim. Jenenge Sayyid Abdul Halim. Lah Joko Tingkir niku jenenge Sayyid Abdurrahman. Abdurrahman gadah putra Sayyid Abdul Halim alias Pangeran Benowo. Pangeran Benowo. Nah, terus Syekh Abdurrahman alias Suto Wijoyo niki nalika dadi anak angkate Joko Tingkir Sultan Hadiwijoyo niku dikongkon ngalahno Arya Penangsang. Arya Penangsang niku teng Jepara.
Arya Penangsan niku murid kesayangane Sunan Kudus. Arya Penangsan putrane Sultan Trenggono Demak. Sultan Trenggono niku putrane Raden Fatah. Raden Fatah Raja Demak gadhah putra Trenggono. Trenggono gadhah putra salah satunya jenenge Arya Penangsan. Terus niki gadhah putra malih jenenge Sunan Mukmin. Niki Sunan Mukmin niki manggone ku cedhek kalian Syekh Jangkung mengke. Oh, makame niku tengene Sukolilo Pati. Terus gadhah putra malih sing digarwa kalian Joko Tingkir. Gadhah putra malih jenenge Ratu Kalinyamat. Bon, niki mengke sing kula sebut niki mengke diparani. Ratu Kalinyamat niki digarwa kalih Sultan Hadirin. Sultan Hadirin ku saking Kamboja. Saking Kamboja kerajaan Cempa. Saking Kamboja. Lho niki bareng dipek mantu kalih Trenggono. Duleh Nurati Kalinyamat niki akhirnya dadi sultan, dadi ratu. Ganteni Trenggono. Ganteni Trenggono. Lah, niki jenenge anak mantu. Joko Tingkir nggih mantu tapi dadi sultan Pajang. Orang ganteni Trenggono, mboten. Sing ganteng Trenggono niku jenenge Sultan Hadirin. Ora Bapak Arya Penangsang niku anak lanang. Kok ora diangkat dadi ratu? Sing diangkat dadi ratu kok mantune, ngoten lho. Cara sampeyan ya napa, Pak? Nggih. Niku nek bangsane kiai gak apa-apa. Sing diangkat dadi mewakili mantune gak apa-apa kaya lere boyo niku. Sing ganteni Mbah Abdul Karim ku mantune Mbah Marzuki. Mbah Makhrus Ali ku mantune. Gak apa-apa nek kiai. Niki jenenge kerajaan. Anake gak diangkat dadi ratu. Sing jenenge Arya Penangsang niku. Sing diangkat dadi raja malah mantune jenenge Sultan Hadirin. Akhiripun terus utusan pembunuh. Sultan Hadirin dibunuh atas perintah Arya Penangsang. Arya Penangsang niku sing digdaya duwe jaran sing digdaya jenenge jaran Rimang. Janti mangku digdaya rupane ireng jarane lanang janti mang wis pendek nek numpak niku jarane digdaya Arya Penangsang digdaya. Nah bareng Sultan Hadirin niki dipateni kalian Arya Penangsang. Terus ratu nih jenenge Kalinyamat bojone jeneng Ratu Kalinyamat. Niki terus lungo tengene alas jenenge Donorojo. Donorojo niku daerahe daerah Bangsri, daerah Pak Ton, Pak Sultan Abdul Hadi niku daerah Bangsri. Teng Donorojo niku topo mudo Sinjang Rikmo. Topo mudo topo ya ngene kok jenenge topo mudo mudo niku nek cara ketoprak mudo mlejet nek cara lakon ketoprak mudo mlejet lho ning alas kok tupo mudo mlejet kuwi ra dideleki bocah angon ra ra dideleki cah ngarit. Niku mudo ku tegese mudo pakaian keraton. Ora macak ratu ngono.
tapi maca-maca biasa, maca biasa. Sinjang rikmo, sinjang nganggu sewek, sewek rikmo ku rambut. Dita rambutnya saking panjang, ku kena kanggu sewean. Panjangnya rambut. Tukun, ku sampai pirang tahun, ku sampai rambutnya dadi koyok sewek. Terus akhirnya disambangi kalian Joko Tingkir. Sultan Hadiwijaya sambangi. Bali sambangi karepe Joko Tingkir kongkon neren leh poso. Kula oleh topo kongkon neren. Ning Ratu Kalinyamat muni aku gak leren soko topoku nek durung keset karo rambuté Arya Penangsang. Jadi ora gelem leren sako topo ini nek durung keset, ngerti keset pak nge? Durung keset nganggu rambuté Arya Penangsang. Arepun Joko Tingkir kundur utusan Sutawijaya. Sutawijaya anak angkatene wau. Sutawijaya putane Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan putane Ki Ageng Anis. Ki Ageng Anis putane Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo putane Ki Ageng Getas Pandhawa. Ki Ageng Getas Pandhawa putane Lembu Peteng. Lembu Peteng mantune Joko Tarub. Ki Ageng Tarub. Nah, Sutawijaya nganggo taktik ngerti mestinya dikandani kali Joko Tingkir pengapesane. Wong biyen ku digdaya kaya apa mesti duwe pengapesan. Pengapesan, pengapesane kadigdayane Arya Penangsang, pengapesane jaran rimang iku nek nglangkai kali. Nek sampai nglangkai kali mesti kalah. Mulane ambek Sutawijaya satemene kadigdayane sik digdaya Arya Penangsang, kadigdayane. Tapi jarane ngoten. Nggih. Jaran kan gak duwe akal. Jarane gak duwe akal. Gagak rimang ku jenenge jarane. Gagak rimang rupane wireng darane gagak mergo jarane ireng. Digdaya jarane. Nah, Sutawijaya nggawa jaran wedok. Nah, gagak rimangku jaran lanang, Sutawijaya nggawa jaran wedok. Niku nggudha saka etan kali digudha. Dadi bolak-balik bokonge jaran ku didepno ngulon. Be ditumpaki, ditumpaki wis Sutawijaya ngledhek, ngledhek. Lah bokonge jaranku blabre didepno ning jaran timang mawon. Lah jaran timangku gregeten wong jaran lanang. Lanang terus jaran wedok, wis digodho terus. Arya Penangsang nantang, ayo nek wani nglangkao kali, ngono. Sutawijaya yo nek wani melangkao kali yo ngono terus. Nggih. Akhire sing digodho duduk wonge tapi jarane. Jarane iku digodho kali jaran wedok ono mekal mikul mekal mikul akhire jarane jaran gagak rimang kebelet. Kebelet langsung nyabrang kali. Lah iki pengapesane wis. Nyabrang kali bareng nyabrang kali pun ilang katigdayane Arya Penangsang ditugel gulune nggih. Kalian sinten kalian Sutawijaya. Sutawijaya, akhirnya Sutawijaya niku diparingi hadiah. Diparingi hadiah tanah Mataram. Tanah Mataram tengene Solo. Di hadiah tanah Mataram, akhirnya Sutawijaya menjadi Raja Mataram yang pertama. Putane Arya Penangsang. Nah, niki kene opo sing Gusti Raja kok anak-anak angkat kok mboten anake dhewe.
Anake dhewe jenenge Sayyid Abdul Halim alias Benowo. Ini kali Joko Tingkir mboten pareng ngurusi keraton. Tapi diperintah ngurusi agomo. Ngurusi agomo. Tegese terus pun dikongkon dadi kiai. Ora oleh dadi rojo. Dadi rojo. Mengki para bapak jenengan kumengki kolojak. Tengene sing nurunaken rojo-rojo. Beki saman delok. Delok agungi koyok ngono podo-podo putrane Rasulillah. Sing dadi raja mbek sing dadi ulama, mengki sampean delok. Mengki nek badhe kondur saking pundi ziarah, mengki kula terangaken malih. Perbandingan barokah nggih. Rejone sing dadi ulama kaya dene Sunan Ampel, nggih. Sunan Bonang, Sunan Derajat. Terus sing tengene Madura niki, nggih. Tengene Sunan Kudus, Sunan Muria, niku rame nih mboten karuan. Kene napa seniki padha-padha sayyid, padha-padha ulama, kok ora pati rame tenan. Bagi jenengan sakit bandingaken, ngene iki antarane raja kali ulama, bitu. Ini kan Nabi dawe itabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Mboten enten itabiul umara niku mboten enten. Itabiul ulama. Mulane Joko Tingkir putrane sing jenenge Abdul Halim niki mboten pareng ngurusi raja kerajaan. Mboten enten terusi kerajaan Pajang niku mboten enten. Di begitu kerajaan Pajang niku ambruk, niku ganti kerajaan Mataram. Terusane mboten enten. Niki lajeng Benowo niku terus gawe masjid, gawe pondok. Dimulai saking kulon, saking Magelang, Temanggung niku jenenge enten Parakan. Niku nggih Benowo niku. Jadi Benowo dikongkon parek ning gone Gusti Allah. Kongkon parek ning gone Gusti Allah, parek iku cedhek. Akhire marek Gusti Allah dadi kiai terus disebut Ki Ageng Parakan. Parakan. Niku bareng pun gawe pondok, gawe masjid, santrine dadi Benowo pindah. Wis iki nggonono terusno perjuangane pindah teng Demak. Teng Demak dadi pindah malih teng Surabaya. Surabaya niku enten to jenenge anu Benowo, Kecamatan Benowo. Teng riko nggih enten makome, makome Mbah Benowo, Sayyid Abdul Halim. Nggih ngoten model gawe masjid, gawe pondok dadi santri ini kon ngenggoni tinggal ngalih malih. Terus enten malih tengene Tulungagung. Nggih ngoten niku. Mulah ngalih dari pondok santri ini dadi kon ngenggoni ngalih malih. Leh nyebar agama modele kowe ngoten. Mulane Benowo niku makame kathah. Tengene Demak enten teng Tulungagung Bedalam enten tengene Surabaya wonten, tengene Magelang nggih wonten. Nuwun sewu para bapak teruse mengke nggih panjenengan. Sultan Mataram pertama niku wau Sutawijaya alias Abdurrahman. Niku gadah putra jenenge Pangeran Pringgolaya. Gada putra jenenge Padu Sinarso. Di putra jenenge Pangeran Darpa Sutopo. Gada putra malih jenenge Kiai Nolojoyo Perungkut Ponorogo. Terus gada putra jenenge Harun Basyariah Sewulan.
Sewulan Madiun nggih. Niki sing gadah putri digarwa kalih Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih. Hasyim Asy'ari Jombang. Niki Sewulan Madiun. Niki terus sing gadah putra malih nggih. Jenenge Nyai Imam Santri mergo digawa kalih Kiai Santri. Terus Nyai Arfiyah awal. Kiai Arfiyah awal mojo dhuwur nganjuk. Kiai Arfiyah mojo dhuwur nganjuk. Niku terus gadah putu jenenge Ali Imron. Ali Imron niku sing gawe pondok pesantren Mojosari nganjuk sing pertama. Terus niku turun temurun di pondok teng Langitan. Langitan. Sampai sana ini pondoknya dicepeng kali Abdullah Faqih Langitan. Oh, ini ku turun saking ke ageng pemanahan. Ini ku perlu sangat loh Bapak. Ngawruhi ngatain ini perlu sangat. Terus kulo terusaken. Sing badhe kita ziarah malih badane saking Ki Ageng Getas Pendowo mengke dateng Sukolilo. Sukolilo niku daerah Pati. Niki mengke mampir dhisik teng kakange dhisik. Sukolilo niku nggih dijuluki Pangeran Santri. Pangeran Santri alias Syekh Jangkung alias Syekh Saridin. Menawi jenengan sering ngrungokno ketoprak lakone Syekh Saridin. Syekh Saridin, Syekh Jangkung niku manggone teng desa Landoh. Desa Landoh sing biyen duwe kebu sing sakti diarani Kebu Landoh. Nggih. Kebu Landoh. Lah kebun niku bareng disembelih getihe niku mili tengene banyu teng kali. Getihe niku diumbi kalih kul akhire dadi kul buntet nggih. Niku nek sampean sai ditembak diapakno gak tedas niku. Mengke nek sampean kok sampean takon juru kunci, si enten Pak kul buntete ngono. Kul buntet. Nah, terus Kebu Landoh iku nek diirisi ngoten sak cuwil sak cuwil. Sak cuwil niku regane awis niku eketan juta sak cuwil. Nggih. Lho aneh kulite Kebu Landoh niku wulune niku sik iso modot. Wulune Kebu Landoh. Iki sak menten mon sak kuku ngoten sak jempolan tangan sampean sai. Wis pendek gak tedas senjata tajam. Apa saiki jek ana apa gak. Mulane biyen niku wong sakti-sakti sampean delok ning film-film Joko Tingkir, Joko Tarub koyo ngono hebate. Oh yo cekelan. Lulangi Kebu Landoh. Yo diktoyo diktoyo. Nah, niki sinten Syekh Jangkung Raden Santi sing duwe Kebu Landoh niku sinten? Niki mengke akhirnya Syekh Jangkung dipek mantu kali Raja Mataram. Raja Mataram. Lho Syekh Jangkung niku putrane Sunan Muria. Sunan Muria niku jenenge Umar Said. Umar Said rabi kali adike Sunan Kudus. Adi Sunan Kudus ku jenenge Sujinah. Sujina, Rabi kali Umar Said, duwe anak Syekh Jangkung. Ya mengki sampean klojak tengene Syekh Jangkung lagi. Lah Umar Said iku sinten Sunan Muria. Sunan Muria iku jeneng Umar Said. Niki garwa kali Sujina, adik Sunan Kudus. Lah Umar Said iku putrane sapa? Putrane Sunan Kalijogo. Putrane Sunan Kalijogo
ibune ku jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh niku sinten putrine Maulana Ishaq. Ma Ishaq niku dulure Sayyid Ibrahim Asmara Konti. Dulure Ma Ishaq niku kawin nggih. Kawin tengene pundi niku tengene Aceh. Gadah putra jenenge Abdul Qadir. Gadah putra jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh Abdul Qadir. Sayyidah Saroh digarwa Sunan Kalijogo. Kalijogo putane Bupati Tuban Wilotikto. Nah, terus si Abdul Qadir iku dadi Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati Cirebon. Sanes Sarif Hidayatullah sanes. Sarif Hidayatullah niku nggih Sunan Gunung Jati tapi sing dadi raja. Sing dadi raja Cirebon, raja Islam. Sunan Gunung Jati sing niki mboten kersa dadi raja. Diwehno ning ngene Sarif Hidayatullah. Terus manggone ning Gunung Sembung. Sebelah Sayyidatullah ku enten gunung, munggah teng gunung nika enten makame Said Abdul Qadir. Lah Said Abdul Qadir ku ndhe putra kalih. Sijine jenenge Sarifah Sufiyah. Nomor loro Abdul Jalil. Abdul Jalil niku dadi Syekh Siti Jenar. Siti Jenar. Mengki sampean krojak tengene Syekh Siti Jenar. Nggih. Siti Jenar ku Syekh Abdul Jalil putane sinten niku Syekh Abdul Qadir Sunan Gunung Jati. Lah Sarifah Sufiyah niku dadi garwane Said Qasim alias Sunan Derajat. Sunan Derajat niku putane Sunan Ampel. Gadah putra malih jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Dudu Abdullah Faqih Langitan. Dudu Abdullah Faqih Syihabuddin. Abdullah Faqih Syihabuddin niku jejuluke niku Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging niki makame tengene Butuh Pelupuh Seragen. Seragen niku nganan nggih. Terus ngiri jurusan Purwodadi enten kecamatan Pelupuh mlebu desa jenenge Butuh. Tengene ku enten masjid gaweane Ki Ageng Pengging se asli nganti sakniki. Nggih. Payone ngoten nganggo sirap. Tengene ku enten makome Ki Ageng Pengging kalih makome Joko Tingkir. Joko Tingkir. Tengriku enten getek. Getek Joko Tingkir sing biyen digudho kali Bajul nika. Nggih. Niku getek sik wonten. Diade lemari kaca gedhe. Wong getek diade lemari ya gedhe lemarine. Nggih. Niku getek sik wonten. Sigra milir sang gedek si nonggo bajul kawan doso kang jakeni ing ngarsa miwahing pungkur sang gedek lampahnya Allah. Apa itu alon suarane alon pisan niku iki wonten nggih jenenge sinten Ki Ageng Pengging niku jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Terus niku gadah putra Syed Abdurrahman alias Joko Tingkir. Joko Tingkir di putra jenenge Pangeran Benowo.
Pangeran Benowo ini kagungan putra nek sejarah Jombang nek enten papat putrane. Nek sejarah Lasem niku tiga. Lasem tiga, siji Sayyid Ali alias Sumo Hadinegoro. Sumo Hadinegoro nurunaken kiai sing ageng kalih Ki Abdul Qohar niki makame Tengampel Bluro. Nomor kali Mbah Ahmad Mutamakin. Mbah Ahmad Mutamakin Hajen, Hajen. Mbah Mutamakin sing wingi kita parani niku. Mbah Mutamakin Hajen gadah putra tiga. Siji Ahmad Hindro, Muhammad Hindro Kusumo. Sing makame lebih dipanggiaken tengene anu niko Gambiran. Niki sing ngoten sampai tekan Kiai Sahal. Nomor kali Alfiah. Julukane Mbah Gudek. Gadah putra jenenge Mustajiroh. Ini gadah putra Ki Ageng telu. Siji Ki Ageng Sepuh Asnawi Kudus. Semulakan kiai ke sadarah Kudus Jeporo. Terus nomor kali Kiai Murtolo utawi Kiai Murtado. Kiai Murtado niku senulakan kiai ke darah niko Mbang Sri niko sampai dumugi Pasuruan. Niku sampai saniki Kiai Ahmad Subadar Pasuruan niko. Terus Kiai Jailono, Jailani, niki sunaken Kiai-Kiai Sarang, termasuk Mbah Imam, Mbah Zubir, Mbah Mun, niku Mbah Mun Zubir Sarang, sampai sepanjang Kiai Imron Hamzah, sampai tulangan Kiai Ali Masyuri, Gusali-Gusali niku. Niki saking Mbah Mutamakin. Asing nomor kali jenenge Said Abdurrahman Malih alias Yang Sambu. Yang Sambu. Yang Sambu niku sing makome teng Lasem, mengke insyaallah kita parani. Yang Sambu sing nulaken putra-putra kiai daerah Lasem termasuk Mbah Ki Baitowi. Nulaken Kiai Pasuruan, Kiai Hamid Pasuruan, nggih. Kiai Abdurrahim Lekok, Kiai Zaini Lekok. Nggih Lekok niki saking niku Yang Sambu. Terus saking kiai ki darah Nganjuk nggih. Sampai dumugi mojo dhuwur niku. Terus rayine malih jenenge Said Abdul Jabbar. Abdul Jabbar niku julukane nggih Sumoyudo. Sing riyen jenengan sampun kula nate kelojak teng jojokan Tuban. Niku nurunaken Kiai Abdus Salam. Kadusanku pendiri tambak beras pertama. Nggih. Abdus Salam pendiri pertama sing julukane Mbah Soehah. Mbah Soehah gadah putra 10. Nggih. Gadah putra 10. Sing sakniki keturunane niki anu nggih kita Sumerapi niku tiga. Sing sepindah Mbah Layinah niku digarwa kali Mbah Usman. Iki saking ngrubukan sandinge Purwodadi sing badhe kita parani mengke. Makame Tenggedang niku. Sing makame dibangun Gus Dur wingine. Terus juga ada putra jenenge Nur Halimah. Nur Halimah niku digarwa kalih Mbah As'ari saking Gerobokan Demak. Gadah putra Mbah Hasyim As'ari. Nggih. Nulaken Ki Wahid, Ki Wahid nulaken Gus Dur. Lajeng Nur Halimah niku gadah adik jeneng Ki Fadil. Ki Fadil ku nurakan Mbah iki
gedang niki. Mbah Hanah nurunaken ibune Duha niki. Bu Hasbiyah niki kawane Kenawawi. Terus gadah adik malih jenenge Tolha. Tolha niku kawin kalih Musrifah. Musrifah niku pundi? Watu Galuh. Nggih. Terus dia anak jenenge Duha. Duha iku dadi maratuane Mbah Bolong. Mbah Bolong Nur Hadi. Mbah Bolong. Terus mun sewu nomor kali jenenge Mbah Fatimah. Mbah Fatimah ku digarwa Mbah Said saking Jogja. Saking Jogja. Mbah Said ini keturunan saking Nur Khalifah Trenggalek. Nah, niki gada putra Mbah Hasbullah. Mbah Hasbullah gada putra Mbah Wahab. Kita sampun semerep sampai tunggi Gus Hasib, Gus Rokib. Mbah Abdul Hamid gada putra Yai Soleh barang niku. Terus Mbah Nur Khadijah garwane Mbah Bisri Denanyar. Terus Mbah Abdurrahim gada putra Pak Yaman niku, Pak Yafati, Pak Nasu. Terus gada adik malih namanya Fatimah. Digarwa Mbah Hasyim saking Kapas gada putra Yai Fatah. Yai Fatah Hasyim. Nah. Saking iki. Terus malih jenenge Mbah Abdusakur. Mbah Abdusakur niku nggih garwa ping telu. Terus sing ragil niku yo gane kathah. Termasuk saniki sing ketoke Pak Lut. Pak Lutfi niku. Pak Lutfi niku Joko Tingkir nggih sampe. Joko Tingkir ngene. Pak Lutfi, Pak Harun, Pak Ainan. Oh, konangan kabeh. Nah, lajeng setunggal malih niki jeneng arape dereng konangan. Sing nomor telu niki, mapat. Pertama utane Benowo sinten Said Ali, Abdurrahman, Abdul Jabbar. Nik arape niki mboten konangan. Konangan jeneng Jawa jenenge Pangeran Jenu. Pangeran Jenu niku teng ngriku terkenale Koro Pelang. Niki manggene tengene wetane Kecamatan Jenu. Wetan enten pondoke Paye Husen terus wetane. Niku tengene terkenale Koro Pelang. Koro Pelang niku sing mlangken Said Muhtar. Said Muhtar iku makome teng Banyuwarang niki ngoro niki. Banyuwarang. Sing Muhtar ku mlangken Ki Khotib. Ki Khotib niku makame teng niki Dapur Kejambon niki. Nuraken Kiai Ali. Kiai Ali nuraken Kiai Umar, Kiai Ali makame teng niki Weru niku, teng Weru. Kiai Umar ku Kapas tapi makame teng Madinah. Berko situ teng Madinah. Kiai Umar nuraken Kiai Idris. Kiai Idris ku nuraken Kiai Hasyim kalih Kiai Tohir. Kiai Hasyim ku nurunaken Kiai Fatah. Kiai Tohir nurunaken Pak Yai Husni. Pak Yai Husni Bulak niku. Pak Yai Husni Bulak. Niki mengke saking sing kula critakaken niki insyaallah mengke sing kita parani nomor sisi Sunan Pojok nggih Bluro. Sing nomor kali mengke Ki Ageng Tarub. Nomor 3 Lembu Peteng. Nomor 5 Ki Ageng Selo. Nomor 6 Ki Ageng Getas Pendowo. Nomor 6 niki nek enten wekdal teng Sunan Prawoto. Sunan Prawoto niku Adi Arya Penangsang. Lajeng kakange Syekh Jangkung niku sandingi mawon. Asing gene Syekh Jangkung
terus Sunan Kudus, terus Teng Jeporo Sultan Hadirin, Ratu Kalinyamat, Syekh Siti Jenar. Terus wangsul mengi tengene yang sambu teng Yai Baidowi, Yai Mangsur lan sanes-sanese. Mengi terus tengene Tuban. Teng Tuban niku jengene Pangeran Jenu. Putane Pangeran Benowo, nggih, Pangeran Jenu. Bato saking niku menawi wonten kesempatan dateng Sunan Bonang, nek mboten kesempatan terus wangsul. Sejati ini antane Sunan Bonang niku nek ngetan wale ngidul-ngidul niku sandinge rengel niku enten nggih, pelak pakah sandunge pakah niku enten Sunan Geseng. Nate pireng Pak Sunan Geseng niku ben murite Sunan Kalijogo. Nah niku pengen dadi murite diincepi wit pring ditinggal ojo ngalih-ngalih nah aku durung teko sampe kelalen Sunan Kalijogo tugase kathah bareng balik mun ditukuli pring sak dapur akhire pringe diobong. Nang pringe diobong wonge melu gosong tapi gak apa-apa terus akhire dadi Sunan diarani Sunan Geseng. Niku oleh etane Tuban, etane Tuban. Tengene pakah kapan ning nganan teng Bojonegoro sadurunge nganan niku sadurunge pertolongan niku enten jenenge Sunan Geseng. Nah, para bapak niki mangke perjalanan nggih kita ziarah kubur. Lajeng ziarah kubur niate sing sae. Niate sing sae, tata kramane sing sae. Ziarah kubur niku asal saking hadis Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Fa innaha tudzakkirukumul maut. Cara jawane aku tau nglarang sira kabeh ziarah kubur. Apa ziarah kubur kok dilarang? Ziarah kubur dilarang ku sebabe sahabat dereng pikantuk bimbingan carane ziarah kubur. Mergi nek dereng pikantuk bimbingan cara ziarah kubur mengke khawatir keliru. Nek jaluk mengke kek jaluk kuburan tentu. Mulane tiap-tiap wali kan enten peringatan, peringatan. Jangan minta kepada mbah wali sopo, tapi mintalah kepada Allah. Itu salah satu dari bimbingan. Sebab kapane njaluk ning ngene sing duwe kuburan. Niki napa kenek njaluk mboten. Yai Sotik benate dawuh. Menawi kula pengen niku nek ning kuburan sing ketok mung patokan nggih. Sing ketok mung patokan, ora ketok arwahe. Ora ketok rohe. Niku nek njaluk boten kenek teng arwah niku jaluke tengene Gusti Allah. Ning menawi ketok arwah, ketok arwah niku jaluk tulung teng arwah niku kenging mbah kula sampean dongaaken ning nggone Gusti Allah ngeten-ngeten lho. Niku pareng menawi mun weruh arwah. Nek roh patok-tok mboten. Dadi kula pengen dongaaken suwunaken dhateng Gusti Allah tegese tawasul. Nggih, dawuh Sotik niku ngoten. Nah, para bapak nggih, terus niku krana durung oleh bimbingan ziarah kubur, sahabat niku dilarang ziarah kubur. Terus Kanjeng Nabi dawuh fazuruha.
Cara Jawa ini saiki ziarah. Biyen tak larang, saiki ziarah. Alasannya apa? Alasannya fa'indaha tudzakirukumul maut. Kono ziarah kuburku bisa ngiling no seliramu, ngiling no maring kematian. Ngiling no maring kematian. Akhir jasmundi eling mati niku sunah, mereka diperintahkannya Nabi. Diperintah aksiru mendikril maut, ngakehno eling kematian, eling kematian. Di kalau ndadekno eling mati, wong niku eling mati, suwae. Sampai kanya Nabi disuwune pirsa kali Siti Aisyah. Ya Rasulullah, napa enten tiyang boten mati syahid? Tapi binjing dikempalakan kali syuhada. Tiang-tiang sing mati syahid. Dijawab kanya Nabi, ono. Orang mati syahid, tapi besok kumpulannya wong syuhada. Wong sing padha mati syahid. Sinten ya Rasulullah. Yaiku wong sing sedina sewengi eling pati ping 20. Sedina sewengi eling pati ping 20. Nek wong sedina sewengi eling pati ping 20 niku nek per jam berarti ya 20 jam. Turune mung 4 jam. Turune 4 jam meleke 20 jam. Setiap jam eling mati. Mengkune eling mati, mesti wedi tinggal kewajiban, mesti wedi melanggar larangan. Nerajang haram mesti gak wani, ninggal wajib mesti gak wani. Iku nek wong eling mati. Mulane sunah memperbanyak eling kematian. Ditangetin kitab Kifayatul Adqiyah. Wong iku mbuh wiridan, mbuh sembahyang, nek gak eling mati, sembahyang wiridane gak sedep. Sembahyange gak sedep. Wiridane gak sedep, gak iso mandes ning jerone ati. Tegese dhespundi gak bisa menyentuh ning ngone ati. Tapi nek sembahyang utawa wiridan kok eling mati, mandes. Mesti nyenggol ning gone ati membekas kaya dene digambarno kaya dene nutuk watu ngangge wadung. Ati ku nek kadung atos kaya watu. Kok dikepruk nganggo bata, ya batane sing hancur. Apane dikepruk nganggo gudir. Tambah gak nglabeti belas. Dikepruk nganggo wadung, nganggo petel, nganggo wadung niku lho. Kepruk, lah niku iso pecah watu. Semanten niku ati kula sampean kabeh wiridan, kok eling Gusti Allah mesti nangis. Dinangis mate semono jenenge nglabeti ning ati. Ifirlana ya Allah. Fa inna maghfirataka awsa'u min dunubina. Ya Allah, lo pengen ngapura Gusti mergo pengapura pengen luwih jembar katimbang dosa kula. Irhamna ya Allah, fa inna rahmataka arjalana min jami amalina. Lo pengen welasi Gusti kranten kawelasan panjenengan lebih bisa saya harapkan daripada semua amal-amal saya. Ku kalih nangis, eling mati, mak sret ngeten. Mbek eling mati. Insyaallah. Saban dikir la ilaha illallah al maujud fi kulli zaman. La ilaha illallah al ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bikulli lisan.
La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Ngoten. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. Nek wis eling ilange iman, eling iman ya Allah, gitu, eling pati, minta kaya apa berarti wong mati kok imane dicabut. Min zawalil iman. Ilaha illallah al-aman al-aman min fitnati syaitan. La ilaha illallah kul yaumin wa fishan. Nanti ambek eling pati, ambek eling pati ngoten ibadah niku masyaallah. Dene wektu ziarah ngoten niku kula sampean kabeh ambek maca tahlil ya Allah. Kaya ngene nikmate wong sing diparani wong akeh. Kula maca-maca teng ngene kitab Waliullah dawuh ziarah ngene wali-wali ku sing diziarahi sipate, sing diziarahi arwahe. Ora ziarah ning jasate. Nek jasate wali kuwi sajur, sajur. Dawuh niku ngoten wali-wali ku jasate wis sajur. Sing diziarahi ku arwahe, sing diziarahi ku sipate. Sipate wali syariat tarekat hakikoe. Wali sifat kuat imane. Wali sing luman bermasyarakate. Iki kaya Said Qasim Sunan Derajat niku ajarane ya napa enten 10 nika. Kapan-kapan nggih. Payungono wong sing kodanan. Payungono wong sing kepanasan. Ingonono wong sing keluwen. Klambenono wong sing kepudan. Panganono wong sing keluwen. Umbenono wong sing ketelak. Duduhno wong sing kesasar. Tuntunan wong kang wuto. Gendengen wong kang lumpuh. Nggih ngoten niku ilmune para wali. Dadi wong iku sing apik iku ora kok kepentingan awake dhewe. Mikirno ning ngene umat, mikirno masyarakat. Nek ana wong wuta tuntunan, nek ana wong kodanan payung ana. Nek ana wong keputan klambin ana. Nek ana wong ketelak umben ana. Nek ana wong luwe pangan ana. Nah ngene iki. Nggih sipat-sipate wali. Dadi sing kita ziarahi ku niku kalih arwahe wali. Nek jasate wong ora weruh, jasate wis gra jasad. Nggih. Jasate wis kaya kaya kayu watu ngoten niku jasate. Arwahe. Nah, kula nate nyuwun pisa dhateng Romo Yai Jalil. Yai Maulana Esak niku makome kathah. Teng Tuban, teng atas angin, niku enten makome Maulana Esak. Wonten Gisik Tuban, sandinge Samarkandi, niku enten Maulana Esak. Tengene Mantren Paciran, pinggir laut, niku enten makome Maulana Esak. Tengene Gresik, sanding Maulana Mahrubi, sanding Malik Ibrahim, niku enten Maulana Esak. Lajeng tengene Troloyo niku ngenten Maulana Esak. Dawi Gus Dur pelosok gerang niku jerene yo Maulana Esak. Nah, makom kathah wonten niku nek kita ziarah teng salah setunggale dos pundi yai. Yai Jalil dawuh roh iku tanpa batas. Ngeten to. Roh iku manggone tanpa batas ya Jamal. Niki kula mun paham.
Tanpa batas ku tegese nopo. Tegese roh niku sakdurunge trompetan yang pertama, malaikat Israfil niku tasih berkeliaran para bapak. Roh niku tasih berkeliaran. Malah diterangkan tengene An-Nawadir niku tiap malam Jumat roh niku mulih. Mulih teng omahe. Mulane wong biyen niku kapane dina Kamis niku kok resik-resik kiwa tengene omah. Kiwa tengene omah kon nyaponi sing resik. Omahe kon ngaponi sing resik, jedinge kon ngebeki. Wong biyen rapate ngerti akidah. Napa to, Mbah? Kok resik-resik jedinge? Mbok menapa kumbokmu teko? Mbok menawa mbahmu teko, ngoten lho. Niki pancen tiap Jumat niku mulih ndeloki kondisi situasi rumah. Nek ndelok kondisi situasi rumah kok wong omah padha maca tahlil, padha maca Quran, padha salat jamaah, padha maca Yasin. Janazah niku bunga, ngoten. Mbah kula mbah sampeyan niku bunga. Tapi kapane sambang ning omah? Lah kok sing omah lentrik. Wis ora yasinan, gak jamaah, gak tahlilan. Ning ngarepe TV nangis. Awakku nangis. Nah niki ini soalnya manggul tengah alam barzah. Alam barzah. Alam barzah ini ke Bapak, ini masjid ini ku nginten alam barzah ya enten. Enten alam malakute, enten alam mulkine, alam syahadah, enten alam barzah. Alam barzah ini ku nguni roh ini ku alam barzah. Alam barzah. Alam kaib. Dan niku kapane dijarai bener serajan Sunan Bonang niku makame enten telu termasuk teng Tuban kalih tengene Lasem saman jare teng Tuban niku roe nggih teko ning Tuban jenenge didayoi rak yo mara to wong di omah didayoi nggih manek sak niku hakikate teng pundi roe duka duka. Makame kadhaku ben petilasan-petilasan. Sing gresik sampean dugeni teng rika ziarah. Nggih teng rika Maulana Ishak, nggih teng rika. Nggih. Wong bebas tanpa batas. Nggih. Rawuh teng rika malih Troloyo sampean ziarah, nggih rawuh malih teng Troloyo ngrika, wong tanpa batas. Para bapak, kaya kula sampean kabeh awak ini ki nek teng masjid tambah beras, omah sampean kosong. Kosong jasad sampean. Tapi nek sampean teng omah, masjid ngriki kosong saking jasad sampean. Tapi sukmo sampean teng pundi-pundi saged. Teng pundi-pundi saged. Nggih teng ngriki sukmo sampean teng ngriku mengke sukmo sampean ngulah ngali saged mawon. Lah roh niku nggih ngoten roh niku. Lah dawuh Kanjeng Nabi suwenehi ulama. Suwenehi ulamaku sebagian saka ulama iku nek nyawang wong sing disawang iku ketularan barokah ulama. Barokah kebahagiaan ulama niku nular ningune wong sing disawang. Nggih. Pramila menawi kula jenengan kok ziarah tengene ulama. Mbuh iku isih gesang apa iku sampun meninggal niku sami mawon. Sami mawon. Niku nek jenengan sampe disawang kali Sunan Ampel sing sampean ziarahi. Disawang kalian Sunan Derajat sing saman ziarahi,
disawang kali Sunan Bonang sing diziarahi. Baru kai ulama-ulama niku terus nular ning ngene sing disawang. Insyaallah kula njenengan tahlilan tengene makam niku. Kanjeng Sunan rawuh nyawang kula sampean kabeh oleh barokah. Barokah. Barokah niku nular, nular. Sing disawang. Lan Imam Suhrawardi biyen niku ngoten kapan teng masjid niku ulama disawangi, nek ganti nyawang, ganti maneh, ganti. Ditakoni sampean kok ngoten to, Syekh? Ya mergo kaya Nabi dawuh suwene ulama iku nek nyawang wong barokahe kebahagiaane ulama ku nular ning ngene sing disamang. Dan nular. Lah niki paedahe para bapak. Niki nek mboten ngantel sampean jajal. Sampean di anak 6 lanang-lanang kabeh. Sing telu ku jajal nggih. Niki sampean jak sering dengene ulama. Sering dijak tengene makom-makom teng sarian-sarian. Kali sing telu aja dijak ning ulama aja ning sarian. Samanjak ning ngene pemandian mawon ten. Pemandian, tempat rekreasi pemandian. Besok ning gede sampean delok rak mesti beto. Nggih. Mesti beto. Nggih. Niki kanten barokah napa? Barokah penyawangi ulama niku wae. Nah, niki paedahe ziarah kubur ta kriki. Nah, di samping niku tawasul. Kanjeng Nabi dawuh tawasalu bi wa bi ahli baiti. Fa innahu la yuraddu mutawasilun bina. Tawasulo kowe kabeh tawasul gawio lantaran jaluk Gusti Allah gawio lantaran tawasul bi kelawan ingsun babi ahli baiti lan kawan ahli dalem ingsun ahli dalem kan Nabi ke keturunane Kanjeng Nabi niki min duriyate rasul sing jenenge dzawul wafa wasofa Alu sofa wal wafa niki ahli bete Kanjeng Nabi. Ahli sofa ku wong sing ahli bersih-bersih atine wal wafa lan ahli memenuhi janjine. Memenuhi janjine ning Gusti Allah. Janji ku lho biyen ya apala aku nu apa iku jeneng bukankah saya ini Tuhanmu? Bala sahidna. Bala sahidna. Apakah saya ini bukan Tuhanmu? Bala ini sahidna. Ini jenenge perjanjian. Perjanjian. Alusofa wal wafa. Niku ahli bete Kanjeng Nabi. Jadi nek tawasul nganggu Kanjeng Nabi, nganggu ahli bete Kanjeng Nabi, sinten alusofa wal wafa niku nggih wali-wali niku. Sunan Ampel, Sunan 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 niku jenenge wali-wali alusofa wal wafa. Lare Abdul Qadir Jailani nate dawuh idza sa'atumullaha fas'aluhu bi idza sa'atumullaha kapane kowe kabeh njaluk ning Gusti Allah fas'aluhu bi njaluk Gusti Allah lantaran ingsun lho kenapa fikote jalane kok kendel nganggo lantaran ingsun mergo Kanjeng Nabi dawuh dawe tawasalu bi wa bi ahli baiti. Ahli baiti. Fa innahu la yuraddu mutawasilun bina. Bergowo ora bakal ditolak sing gelem tawaso kawan kita. Kita iku Kanjeng Nabi ambe ahli bait. Lah, Syekh Abdul Qadir Jailani termasuk ahli bait Kanjeng
Kanjeng Nabi. Lan Isa Abdul Qadir dawe tawas ida sa'atumullaha fas'aluhu bi. Aja diarani sombong, aja diarani sombong. Temenan, temenan. Soale Jantuk Khadijah ini termasuk ahli baiti kanjeng Nabi. Aniku para bapak nggih paitah-paitah ziarah kubur. Mangke tata krapane sadurunge kita lungguh maca dhisik salamullah ya sadat nika bareng-bareng. Nyepalut supaya usaha untuk kopi sing kathah iku salamullah ya sadat niku. Iki enak ke tulisan Pak Lut sing gede-gede tulisannya. Ingat di fotokopi. Sallallahu ya sadat. Niate sing saya, niate ziarah. Para bapak, wali-wali ini pun nggih ulama, ulama. Kanjeng Nabi dawuh, innallaha khalaqa tahtal arsi madinatan maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'ana manzarul anbiya. Sesungguhnya Allah menciptakan Madinah. Madinah itu kota. Allah menciptakan kota di bawah aras. Nengi sore aras gusaku gawe kota. Kota min nur, dari cahaya. Maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'ana manzarul abiya. Sing sapa wong ziarah ulama nggih persasat padha karo ziarah para nabi. Ku tulisane ngoten tulisane. Manzarul ulama faka'ana manzarul abiya. Lah ulama sing diziarahi padha mbek ziarah nabi niku baik ulama ingkang sampun sedo utai ulama ingkang tasih gesang. Ulama sing bener-bener ulama warasatul anbiya. Ulama ulakhirah. Ulama sing ndadekno ilmune kanggo sarana pendekatan diri kepada Allah. Tapi kalau ulama yang menjadikan ilmunya sebagai sarana untuk mengumpulkan harta-harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, niku jeneng ulama udunya. Ulama udunya utai ulama su, ulama su, ulama sing elek, ulama dunya. Wong sing gampang kena pengaruh kali dunya, kepengaruh kali dunya. Sanes niku sendidau nabi, itabiul ulama fa'innahum suruh judulnya wa masabihul akhirah. Manuto ningune ulama, mergo ulama iku dadi lampune dunya, dadi lampune akhirat. Niku ulama sinten, bukan sembarang ulama, bukan. Tapi ulama ul akhirah, ulama billah. Ulama billah, ulama ul akhirah, alladzina yaj'aluna ulumahum dari atan litakorubi ilallah. Jiku wong sing gawe ilmune digawe sebagai sarana untuk pendekatan diri kepada Allah. Iku sing kudu diikuti. Nek ulama dunia sama ngikuti katut pisan, katut pisan. Hati-hati ning akhir zaman, kanjeng Nabi dawuh mengeta akhir zaman iku elek-elek e umat iku ulama e. Sirarul ummah ulama uhum, elek-elek umatku malah ulama e. Berko dari ulama itu akan timbul fitnah, dan fitnah itu kembali kepada dirinya. Jadi sing hati-hati tengah akhir zaman, hati-hati. Orang sembarang, lu ke ulama kok ngono, aku tak melu iku, wajo. Delok apa ulama akhirat, apa ulama dun, titenane gampang kok tenane. Kapan ulama kue lumune kok digunakan pendekatan diri kepada Allah? Kan didelok amaliyai saban hari kan kita.
Iku ulama ulah firo. Nek ulama kok saben hari nggih pekerjaane napa tujuane kangge ngumpulno harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, kepentingan pribadi. Ini ulama udunya. Niki dawuh Kanjeng Nabi sing hati-hati, sing hati-hati. Ittabi ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Yaiku ulama-ulama akhirat. Para bapak niki tambahan-tambahan faedahipun. Ya ngeten niki nek kadung mumpung lali ciri diluk meh jam 11. Aduh ngomong tuh selali. Kata koma di seneni bujune ngene apa ini. Ciri leren-leren gak leren-leren. Ya ngeten mawon mugi-mugi mengke nggih. Sabtu pagi ben usahakan ngempat teng masjid mriki jam 6. Jam 6 ke jam itu sampun berangkat. Ingkang rumangsa mboten gadah kendaraan sing perlu daftar teng panitia monggo sama daftar. Ken matusaken kendaraan. Lan jangan sampun kagungan kendaraan piyambak sama daftar aku daftar tapi nggowo kendaraan dhewe. Ngoten dadi penak mengke ngature penak. Niki perjalanan jauh mugi-mugi dipun paringi wilujeng nggih. Kali diusahakan kira mobilnya ya kira-kira mobil sing jek anyar-anyar ngono lho. Nah, aja mobil T120 barang L300 sing jek apik-apik ngene. Soale kapan macet siji berarti macet kabeh nggih, macet kabeh. Diusahakan mobilnya sing tasik sip. Mekaten para bapak lan para ibu mungkin-mungkin walaupun dengan suara yang serak-serak setengah muni setengah mboten mungkin-mungkin diparing manfaat ini Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina la husna bi hurmatihi. Rabbi fa'na bi barakatihi wa dina la husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati itani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina al-husna bi hurmatihim wa amit nabi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiyuka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyuka ma'allam tanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiyuka ma'allam tanihi
fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Terus kundur mawon ingkang daftar monggo sampean daftar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.